niki wau. Jadi ngeten nggih. Cah enom niku nek ngrungokno lagon-lagon malah haram hukumnya perkarane nggih membangkitkan syahwatnya. Dan nggih membangkitkan syahwatnya. Ya patahe menge ora napa niku, ora patek cengengesan becah wedok malah mundak cengengesan muga krungu lagu sing jurusane runo. Niku haram lho ngoten niku gampangane ngoten. Wa ammal makruhu anapun utawi kang makruh iku fahuwa mongko utawi makruh iku liman kedue wong yunziluhu kang manggonake sapa manhu ing sama ala suratil makhluqina ing atase rupane makhluk. Walakin nahu tetapi ne utawi man iku yattakhidhu dadi akeh sapa manhu ing sama adatan ing dadi pengadatan lahu kedue man fi aksaril awqati ing dalam akeh-akeh wektu ala sabilillahi ing atase dalan lelahan. Wa ammal mubahu anapun utawi kang mubah iku fahuwa mongko utawi mubah iku liman kedue wong lahadzo lahu minhu kang ora ana bagian iku maujud lahu kedue iman minhu sanging sama illat talazzuzu illat napa niku lahadzo minhu illat illat talazzu illat talazzuzu angin nggih golek penak golek enak bisa uti kelawan swara al-hasani kang bagus. Wa ammal mustahabu anapun utawi kang sunat ngrungokake lagon-lagon sing sunati sing piye fahuwa mongko utawi mustahab iku liman kedue wong ghalaba kang lindih alaihi ing atase iman apa hubbullahi seneng ing Allah taala maha luhur sapa Allah. Walam yukharrik lan ora ngobahake apa asama ngrungokake lagon-lagon minhu sang iman apa illas sifatu kalau muharik asma'u minhu as apa ilah sifatah ngoten nggih. Apa ilah sifati dadi jamak muannas salim, jamak muannas salim mahal nasab alamat nasabe kasrah. Apa ilah sifati angin ing pira-pira sifat al-mahmudata malih ngono malih al-mahmudata malih nasab. Al-mahmudata kang den puji. Maksudnya ngoten nggih. Wong sing malah sunat hukume ngrungokake lagon-lagon niku nggih. Ya maksudnya lagun-lagunnya ya ape-ape maksudnya lagun-lagun sing ape-ape sing ora purno-purno sing apa meneh isine ya mengajak eling marang Allah niku atine dhewe kuwi wis hubbullah artinya sudah terbiasa hubbullah setiap saat setiap detik setiap waktu niku wis atine wis ngeparek marang Allah. Nah ya jenenge wong ya tetep kadang-kadang ya nglambiar maneh, nglambiar maneh terus eling marang Allah maneh, eling marang pati maneh. Nglambiar maneh lha niku wis apik san wis jagoan san kuwi. Lah terus ngrungokno lagon-lagon sing jurusane ya runo isine lha niku justru membangkitkan para runo kuwi lho malah dadi wujudulan sak piturute nika. Ngoten lho maksude niku. Walhamdu utawi sekabeh puji iku lillahi kedui Allah wahdahu khalih suwijini Allah wa sallalan muga-muga paring tambahi rahmat ta'zim sapa Allahu Allah ala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad wa alihi lan keluargane Kanjeng Nabi Muhammad.